Salat. Biasa, udah lama tidak jumpa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Anu miki Mas Deni ya. Wes sampun nggih Miki. Sampun wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Selamat malam Masya Allah. Kita belum minal aizin wal faizin loh. Oh nggih, secara resmi begitu ya. Lo monggo berjabat tangan. Oh berjabat tangan. Lo yo no, biar afdol. Walaupun panjenengan kali kula menika sejarang serawung gitu. Ketemu baru 2 kali toh. 2 kali ini. Ning tidak ada salahnya lamun to awake dhewe berjabat tangan. Betul sekali. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sehat nggih Mas Akbar? Sehat panjenengan Mbak Rinvi sehat menapa mboten? Alhamdulillah sehat lahir batin. Alhamdulillah niki wau beda saking dalem jam pinten? Tadi budanya itu jam 7. Oh jam 7. Yeah. Perjalanan berapa menit, berapa jam, berapa abad? 3 jam. Oh 3 jam. Sak macete 3 jam setengah. Heeh. Nyuwun sewu Mbak Rinvi menika asli pundi to kok kula supe radana? Dari Tulungagung. Tulungagung Kota Cete. Heeh. Kota Senterewe. Kok ta Mas? Lho dengan pripun niki wah jan nyenterewe. Wonten sing nabuh senterewe, wonten sing nyeleng. Lho, ana sing nyeleng dhewe. Nyeleng barang. Ana sing ngepang wis akeh. Ana sing mecut. Sing mecut. Niku lah sing kipas-kipas niku. Bapakne sing ndi Mas? Niku lho sing kipas. Lah niku lho. Lah niku pecut. Nah, maksudnya tahu dihukum cambuk. Panjenengan nggih biasane mengisi di acara senderewe ngaten, Mbak? Ya, senterewe, kepangan, Kediri juga. Oh, nek tapi Kediri sama Tulungagung itu beda versi ya? Ya, sangat jalanannya beda gagrak. Betul. Nek senterewe kan jalanannya kecil seperti ini. Ngerti kuwi. Dicekel to, dicekel to. Cekel barang. Nah, ngono lho. Ini kecil seperti ini ya. Iya. Kalau pesan ini bisa langsung hubungi saya. Lha wong Ya promosi bareng loh. wong niki adol sedaya lho, Mbak. Oh, Jenengan nek tawa niku berarti nyanyi kanca-kanca. Oke. Ning kula ndelok status sama seni tidak tersaing-saingan. Oh, enggak boleh ya. Jadi kita saling mendukung satu sama lain. Ya wingi saling delok mensupport. wingi delok statusnya sing beduk nggih upload caplokan barang lho. Oh ya dolanan kene ana to ya. Luar biasa. Ini sing bagian ganong sing mana ini? Loh, niki saged ganong sedaya. Wah, iya toh. Dengan tuh ngawur mawon. Oh, toh ngawur. Dungu plak. Berarti kok kudu dijajal satu-satu. Penting aja sing nika lho nggih. Sing mana? Masih gamblang aja. Boten. Niki Itu pun paripurna. lho. Maksudnya dari dunia jaranan. Niki sesepuh. Sesepuh asep. Oh, iki bapak. Nggih. Sampean kok ngono to, Mas? Nggih niku pepunden mriki. Oh, asli dari sini. Asli dari Nganjuk. Ya. Jenengan saderenge nembang. Lah ayo salam-salam dulu karo para penuntun. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem warga desa pundi? Dusun Tampang. Dusun Tampang, Wilangan. Wilangan Kabupaten Nganjuk.
Masya Allah, ini di rumahnya Bapak sinten Mas Agus? Lho mosok durung apal. Aku mengerti Niki Pak Maryadi no. Pak Karyadi kalian Ibu. Kali Ibu Raminem. Kalian Ibu Raminem. Ayo. Acaranya sunatan? Lho. Sunate Pak Maryadi mboten. Niki pernikahan. Oh, pernikahan. Mbak Yayu kalian Kopda Imam? Mas Kopda Imam. Oh, ada masnya. Iya, Mas Kopda Imam. Oh iya, pastinya didoakan dulu ya Mas Akbar. Semoga, Mbak. Oke, khususnya untuk kedua mempelai, semoga pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan yang soleh lan solehah. Amin. Diparingi rezeki turah berkah babrah melimpah. Dik munggah nih. Maka Amin. Madinah. Yen turah meneh kena nggo tuku lho. Lemah. Lemah. Sa. Wah. Wah. Sawah. Karo sapi Ra. Iya. Niki kanca-kanca nggih pun nyicil lho, Mbak. Nyicil napa? Menabung bertanggapan arep rencana nggih tuku lemah kanca-kanca. Wong ngoten, Masya Allah luar biasa tepuk tangan. Lemah. Sik to aja tepuk tangan, lemah sak-sak kok Mas Tunggu. Udah saya dar. Loh, sing penting titik-titik lama-lama kan menjadi bukit toh, Jadi Mas. banyak. Sedikit. Ora kita nyicil sak Nah, sik. sakpot Dadi juga sak hektar. apa-apa. Nggih luar biasa. Luar biasa. Sapa-sapa yang di live streaming. Oh iya, selamat malam Wilujeng Dalu. Fan-nya Asta Brata Syuka. Ayo fan-nya Mbak Rinvi. Langsung angkat fan-nya Mas Akbar. Mboten, kula niku napa kula niku namung Mbak, namanya kerupuk bawang. Loh, artinya Ya nggih di dalam dunia maya kula niku tesih belajar mau si tasih kathah kalepatan dan kekurangan. boleh lek sampean belajar lah terus wong-wong ki piye, Mas? Loh, maksudnya priye? Maksudnya belajar itu tidak ada hentinya. Oh, Carilah ilmu begitu. walaupun di negeri Cina. Nah, ya ngono ngerti dhewe kok. Sampean suka bahasa Cina? Wah, cekek glegek durung tahu belajar aku, Mbak. Iya, padha lek. Oh, padha. Padha lek. Nek Jepang saged, Mbak. Jepang saged. Nggih. Ning Jawa sithik-sithik. Contohnya, ayo contoh. Kok jare sing penabuh kula niku napa to bahasa Jepange arigato. Arigato artinya? Arigato gozaimasu. Artinya apa? Boy mangono. Itu artinya terima kasih. Terima kasih. Wis. Hai. Artinya? Hai niku glegeken. Mboten hai iya. Oh iya. Oh, ya. Oh, berarti lek di tekoni Rekone hai. sampean tadi sudah makan. Hai. Ya artinya. Ngono jadi sithik-sithik bisane. Oh, sithik-sithik. Disapa ayo live streaming. Pastinya diucapkan selamat malam ini Jendalu untuk Kamera. teman-temanku. Kameranya yang mana? Kameranya yang di Sangat Nawi. banyak sekali, Masya Allah. Ayo. Selamat menonton, selamat bermelekan ya. Bermelekan. Bermelekan. Muga-muga ditungakne sing memonitor nunggone awake dhewe. Nggih, semoga diberikan rezeki yang berkah barokah. Amin. Diberikan kesehatan, panjang umur, diberikan keberkahan. Untuk semuanya yang sudah mendukung Asta Brata. Suka. Jajal Mbak, mikir dicekel kabeh siden-siden. Jajal sampeyan bengok Asta Brata, kaya siden-siden sing bengok suka. Ayo. Asta Brata suka. Ayo jajal. Engko bar kabeh nembe dijajal siji-siji. Ayo. Bar poso ki tenagane sak pira. Nah, ngono lho. Biasane kan bar poso ki wis makeme wis normal. Iya. Sehat neh ngono ya. Jajal coba kaya ngapa. Oke. Mic-nya dipegang sendiri-sendiri. Siap? Siap. Asta Brata. Suka. Ayo, siji-siji, Pak. Kok kene. Kok kene? Ayo. Asta Brata. Suka. Apik. Semangat iki, semangat. Kaya kucing bandit. Iki 9,7. 9,7. 7. Apik. Saiki yang kedua ya. Asta Brata. Syuka. Oh iki kalem Mas, iki versi sing alus. Oh niki Bu Guru. Wah layakno alus lembah lembut kaya aku ngono ya Mas. Betul. Jadi kan nggih guru to. Guru. Nggih guru kan.
Mboten guru tenan nggih. Kula to. Nggih guru. Oh guru, alhamdulillah. Guroni cah-cah niku. Iya. Sing kono. Angka 3. Nomor 3, nggih. Semangat itu coba. Asta berapa? Suka. Oh, iki rada anu, Mas. Iki ngono lek carane montor iki sing rada mak greng ngono kae lho. Mak greng wong niki badhe rabi ya. Oh iki, oh layakno lagi semangat-semangatnya ngono lho, Mas. Wong arep rabi. Piro iki nilainya iki? Oh lek iki mau urung dinilai, lek iki sing alus 9,8. 9,8 jejere. Jejere iki rada greng ngono mang 9,5, Mas. Oh iya. Heeh. Malah sudah ya. Sudah. Iya. Sama jenenge sing banter apa sing alus? Nggih nonton suasana. Oh nonton suasana. Nomor 4. Nomor 4. Iya. Asta berapa? Suka. Oh iki demenane sampean nek iki. Ngapa? Soal alus, kalem, sesuai dengan tema hari ini. Tema hari ini apa? Kan minal aizin wal faizin. Oh ngono. Ya, jadi kita harus yang kalem-kalem. Oh berarti itu menyesuaikan tema. Heeh, iki 9,9. Jejerene. Jejerene. Lah iki ya bu guru iki. Iki bu guru? Bu guru semua. Niku nggih pojokan nggih bu guru. Bu guru, Mas? Nggih. Guru napa? BK. BK. Nggih. Monggo. Asta berapa? Suka. Piye? Iki bu guru tenan, Mas. Bu guru tenan. Heeh. Iki sing biasane ning gone anu apa jenenge? Pageran ngono kae lho, Mas. Nek wong piket, guru piket iki wis cocok. Lah iki ya 97. Oh 97. 97. Anu suarane dosa mergo pun anak-anak siji. Wow. Berarti ibarate niku cara gender sangupane saya ombo. Nggih. Terus terakhir Asta berapa? Suka. Lah iki ya jelas 10, Mas. Heeh, wis renek alat. Oh, tas minal aizin wal faizin. Lah saiki ngene, Mbak. Pripun? Unjuk kebudayaan. Iya. Pancen sampeyan ini membawa kuda itu tidak ada salahnya. Betul. Karena permintaan tuan rumah, gitu. Bapak Maryadi kalian Ibu Raminem pancen sampeyan niku nembang terus pun bagaske irama jaranan. Oh, ngoten. Ayo. Ingkang jaran jenengan? Loh, yo saru. Wong mboten pareng. Masuk dalang kon jaran. Kuda-kudaan ya. Kan dalang Gen Z, Mas. Anu, saiki ana pamundutan iki mau. Pripun? Iramane sing pantes nggo jaranan. Yo, ana liwung lali janjine. Oh iki gedrukan kabeh iki. Ninggal katresnan. Nggih. Ngaturke Bapak Lasiman iku hadir di lokasi. Ingkang pundi piyantune, Mas? Waduh, endi ya mau ya lokasine? Lho sampean dereng kenalan to? Dereng. Anu sik, niki jenengan pilih mana di antara 3 itu? Liwung, Ninggal katresnan mawon nggih. lali janjine atau tinggal katresnan? Sik, Mbak. Pripun? Niki dibawani ning ampun sampean ora apa-apa. Oke. Ampun sampean tak golekne pasangan. Oke. Sing ngongkon ngendang sapa? Bawa. Bawa ki ora nganggo kendang. Bawa ki ora nganggo kendang. Ayo bawa. Roman belajar roman iki ngopo to? Ayo. Ayo, Mas. Bawa ki ora nganggo roman. Ayo bawa dikancani Mbak Rinfi. Nah, iki ngopo? Sepoti, Mas. Sepotono to, Mas. Lha cacah anggur ditawani kancane munggah ngaten dispoti saurane eman-eman tanganku ngono kok. Lah niki suara mempunyai suara emas. Masya Allah. Ini namanya siapa? Pepareng Asmo. Ayo kanggo mik. Ini. Sesuk congkrah. Ora. Nggih. Pripun, Mbak Rinfi? Iya. Siapa, Mas? Siapa, Mang? Mbak Rinfi. Oh iya. Namanya siapa? Nama saya rungokne kabeh ya. Rungokne aja, rungokne. Nama lengkap Mas. Muhammad yuk. Ora ya. Kecrek mbokmu engko. Enggak, nggih. Nama saya Ucus ngono. Oh, Encus. Ya. Nama lengkap. Nama lengkapnya siapa? Nama lengkap Vincentius
Aditya Purwo Febianto. Lah kok wangil men to, Mas? Angel aku. Oh, layakno encus ngono kae mau. Oh, ben penak celakane. Oke, berarti kita bersama Mas Encus. Ya. Kenapa tak gandengkan sama ini, Mbak? Kenapa? Ini karena di Nganjuk itu termasuk senior dalam dunia perjalanan. Ya aku. Tuwek wi lho wi. Berarti iki iso ya Mas? Gak iso, gak iso. Kaget. Bawane sembarang, sing penting melok. Ayo. Oke. Nganggo catetan yo ora apa-apa, digandrung tenan lho. Heeh, digandreng Mas. Profesionalitas ora usah wedi karo yangmu. Gak wedi aku saiki pisan. Oh iya. Lek ing combo. Repekane wis apa-apal. Gak apal gelas ya. Lah yo dibukane apa? Apa, Mas? Barang penting melok. Nyidam sari yo kena, yang tawang yo kena, tuh wong ayu yo kena. Iya. Ah, ya. Sembarang. Sembarang. Sakniki. Sesuk wis kukut. Oh, sesuk. Saiki. Ya. Ayo. Pamerno suaramu. Anu ndak lirik ya. Ndak iya. Pangkor ya. Pangkur. Padalang pangkor. Ora apa-apa. Isane kuwi, Pak. Ora apa-apa. Kocok suruh merata metu kucingan. Ayo. Mingkar mingkur engu kara Dicekel tak. akar rono karenan jariku ketititen mardi siwi Dihidupkan suasana panggung di pangkuno. aduh we Ora apa ayo di pangku. kuat gak ya Kuat. ya ndak isik ta anu iso gak iso ya wes Iso. saya tak benakne sik Leh mapak-mapakne. ya los iya jatra koyo gluki sinawung resmi ning kidung Kaya sing wedok niki pacare Cus niki nggih status ternyata lelaki sama saja. gak apa-apa anu kuweram bae sikilku ngene benak ngendoki to sinuba sinukarta mreh ketarta pakartine ngelmu luhur Mbak Rinvi ditanya itu di atas klip apa? sing pundi Mas, nggih itu yang di atas klip itu apa? terpal Ora romantis toh, Mas. oke Lintang panjerinan. sineksen lintang ran laran sampean lintang lan rembulan kang madangi ati isun lha kula Wong Banyuwangi gitu. Wangi asli. omah endi ya jenengan nek njaluk apa tak turuti mbak Heeh to, Mas. sing penting aja njaluk mutune lintang karo rembulan Wah. soalnya bakule gak enek Rupane kaya tager peluntang iki iso ngono. Ayo terakhir. Kang tumrap. Iya. kang tumrap ing tanah Jawa Bareng ya terakhir ya. Bareng ya. Agama. Ayo. Agama ageme aji sampun guys sampun Sik ning kene sik. Iki digedrukne sik engko jarana. aku tak sing ngendang ae Lho. ku nek kisik kadung tak apale komah ya Lek apalan pitung dino lho. Ya wes. ya Ya ora apa-apa. Terima kasih ya Mas ya Encus. ngono lho carane Lu ngapalne kuwi 3 dina.
Digedruk sik. Gedruk sik engko kedua, heeh. Lagi jaranan. Oh ngono. Ya. Kalau lu ngongkon sinden pitu ki. Lah ya ngono. 50.000 iki. Jan rumaos kula. Engko bar jenengan ku anu, Mbak. Bar jenengan kan kembang gedruk jaranan nganggo jaran kuwi to. Nggih. Bar kuwi kuwi yo iso. Oh iya, kok dijajal ya Mas. Heeh. Kemu wis ngongkon-ngongkon aku saiki aku sing ngongkon. Iya. Oke, semoga Kang Mas. Gedruk nih, Cus. Ayo, coba. Lawan. Yo. Hey.
Ayo le. Ayo le. Wah, lagi.
biasa. Sen tabuhan cah iso pakem. Iya. Iya. Ready? Yuk. Oke, sudah ready Mas Cus. Yo. Heeh. Lho. Kaya ngono. Sok tak tuku aku. Hati-hati, heeh. Wah iki, yo menggoyang tampang. Ayo, apa ya? Wah. Bisa sepel. Keput tangannya para penonton. Oh iya. Dasar sing ibot tadi. Oh, wis kesel ya. Tepuk tangan. Ini dulu Mbak Rinwi enggak apa-apa lereng dulu sini. Dipegangi mic. Dan top. Bisa jungkir ngono piye ya? Gimana komentarnya teman-teman Asla Brata piye? Nah, yo.
Gimana? Ini masak ambekan, Mas. Lah iya no. Aku kan gini boleh enggak? Boleh, Oh, bebas. ben kaya mbak-mbak iki aku sungkan lah. Iya bebas. Gimana? Komentar kesan. Apa nang ngene oleh enggak? Ayo aja, kaya ingkung. Nggih. Gimana? Pak ditabui kanca-kanca Astabrata. Luar biasa. Aku sing pisan mikir Mas ditabui enak kaya ngene iki. Ya kayak wis pedhok no. Ini penak iki. Penak iki kae luwes luar biasa iki perfect. Tepuk tangan to. Tepuk tangan bersama yo. Ora rugi nek ngapalne 3 dina wae. Lho, ngoten? Ngendang. Jan luar biasa. Pun semangat to. biasa, Roh Masya Mbak Allah. Linvi sing jaran sinau ukel. Masya Allah, jan iki ukel senterewe Tulungagung asli. Asli iki. Heeh, tidak ada campuran. Pakeme ngaten iki. Pakemnya begitu. Lah niku dadi posone sing ngendang niku kasil. Oh Masya Allah, luar biasa. Astabrata luar biasa. Anu istirahat sih, duduk sih. Oke. Selingi sinden yang lainnya. Ya, terima kasih ya Mas Akbar. Ya, buah lho. Rek sangu apa kuwi juaran, ya, pentulan, gandongan. Lah iya. Yo. Selamat malam Dek Sinta. Selamat malam Mas Dalang. Selamat malam Mbak Sri Pesa. Nggih, selamat malam. Minal aidin wal faidin Dek Sinta. Minal aizin wal faizin. Minal aidin wal faidin Pesa. Nggih, sami-sami Mas Dalang. Weh, ya luar biasa. Wis siap apa urung lahir batinmu nggo arep menempuh rumah tangga? Insya Allah siap. Wis siap. Siap. Ya, lahir batin. Nggih lahir batin. Entuk wong endi to? Wonogiri. Oh, Wonogiri. Nggih. Rencanane arep ning ndi? Solo, Wonogiri, Nganjuk. Solo nek mboten Wonogiri. Oh iya, wis gampang dipikir karo mlaku. Oh nggih nggih. Nah iya, iki Dek Sinta udah dadi guru saiki. Guru mulang napa to, Dik? Jenengan. Bahasa Jawa Mas. Bahasa Jawa di sekolah? SMK Kosegoro. Kosgoro ki akeh lanang apa edoke to? Jaler. Oh, saiki akeh lanang. Iya. Ya saiki anu sing musik. Ya, sing musik apa? Ya. Diselingi sik. Kesayangan. Nggih. Oh ya kesayangan. Ya kanca-kanca ben yo ambekan ora Mbak Rinfi tok. Kesayangan. Coba dadekno Mas Tris racikno kesayangan. Ayo.
ngaturaken kesayangan minangka pamuji muga-muga Mas Kopda Imam dadi kesayangan satu-satune Mbak Yayu Rimba Mekarsari sing dipuji pancen kaya mangkono. Luar biasa Sokibul Ngacat iki nanggape wis suwe kok ngono setahun yang lalu. Iya, mula kudu dimaksimalke, disumbutke. Iya, dilanjut ya, Nok. Iya, stokke dawuh. Bebarengan bertiga Mbak Enggar, Mbak Yovika, Kang Sarto, Mbak Batrisya. Oh ngono. Ya, berdiri bersama bertiga. Coba sepote kaya apa? Celorot, yuk. Wilujeng dalu Mbak Yovika. Nggih, wilujeng dalu, Mas. Selamat malam Mbak Enggar. Selamat malam Mas Akbar. Luar biasa. Kang putrane Mbak Enggar sudah umur berapa tuh itu? 7 bulan. Wah, 7 bulan. Luar biasa. Pinaringan asma sinten Mbak nika? Ayom. Ayom nama lengkapnya? Haria Anggara Ayom Panuntun. Wah, apik. Apik EBC nek paring asma ya cocok ya. Sapa sing gawe jeneng aku malah. Oh, malah jenengan to. Bapake urun liyane. Iya. Lah. Gak aku. Ya, iki yang belum apa tadi dipinangkani atau yang lainnya juga boleh. Yang belum tadi ada lali janjine sama apa tuh tadi tak iki mau. Hah? Lah itu lali janjine apa liyane monggo bebas kesepakatan bertiga. Ya. Mangga. Kenapa? Nggih niku mawon. Oke, lali janjine. Digarap aja mau wis gedruk, digarap itu. Ya, mangga bertiga lali janjine. Ya, yo coba kaya apa daleke?
3. Ya. Kembali ke laptop, kembali ke Mbak Rinvi untuk penutup. Oh ngono. Mbak Rinvi semeneng. Luar biasa. Bom-boman. Sing musik ya bisa. Oke, sing musrik ya Mas. Musrik. Sing baru ya Mas. Apa kuwi? Ya, jenengan untuk ya Mbak nih Mas. Iya. Niku bos cengkeh. Wah, Sing ibet niku. uangnya banyak jadi. Oh. Tanggapan ini nek iso tara kok niku.